Hati-hati nggih, sedulur. Ana siji kesalahan cilik nalika turu sing asring dianggep sepele. Nanging tanpa disadari, justru alon-alon nguras energi batin panjenengan. Saben esuk tangi, awak krasa lemes, pikiran kusut, lan ati ora tentrem. Kaya ana beban sing ora katon. Panjenengan tau ngrasakake kahanan kaya mangkene. Padahal ora nindakake kegiatan abot, nanging badan krasa kesel banget. Nggih sedulur, iki dudu sekadar capek biasa. Kanggo panjenengan sing duweni weton legi, bisa dadi ana pantangan leluhur sing tanpa sengaja panjenengan langgar saben wengi, lan efeke pelan-pelan nutup dalan rezeki panjenengan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu nggih sedulur sekalian. Mugi panjenengan sedaya tansah pinaringan sehat, tentreming manah, lan kelancaran rezeki ing saben dintenipun. Sugeng rawuh, sugeng makempal malih wonten ing papan sinau bebarengan. Papan kanggo nguri-uri kawruh, pitutur, lan kearifan leluhur Jawa sing kita selaraskan dengan nilai-nilai spiritual serta tuntunan agama. Sedulur, sadurunge kita mlebu ing pembahasan sing langkung jero, kula nyuwun pangapunten lan pangestu. Monggo sami-sami kita niataken saben langkah, saben pangertosan, lan saben ilmu sing kita tampi dina menika dados amal sae, amal jariyah ingkang saged maringi manfaat boten namung kangge awake dhewe, nanging ugi kangge tiyang sanes ing saupengge kita. Sedulur ingkang kula tresnani, urip menika sejatinipun boten namung babagan usaha lahir, nanging ugi babagan pangerten marang diri pribadi. Amargi, sing paling penting ing perjalanan urip dudu sepiro cepete kita mlaku, nanging sepiro paham kita marang sapa sejatine diri kita. Kagem panjenengan ingkang kagungan weton legi, panjenengan punika kalebet pribadi ingkang istimewa. Tekun, sabar, hemat, lan tansah ngati-ati ing saben langkah. Panjenengan boten gampang goyah, boten gampang keseret arus, lan kagungan pendirian ingkang kuat kados watu karang ing tengah segara. Nanging nggih sedulur, ing balik kekuatan punika, wonten sisi alus ingkang asring boten dipun raosaken. Sisi batin ingkang pekah, sensitif, lan gampang nyerep energi saking lingkungan sekitar. Kados pundi, menawi pikiran tansah mlaku, sanajan raga sampun pengin ngaso. Kados pundi menawi ati isih nggawa beban, nalika badan sampun dipun rebahaken. Nggih, ing wekdal punika, nalika panjenengan tilem, justru asring dados wektu ingkang paling rawan tumrap kebocoran energi batin. Energi ingkang sakmestine dipun isi malih, malah saged terkuras alon-alon tanpa panjenengan sadari. Lan saka mriki asring kawiwitan rasa kesel sing ora cetha sebabipun. Rasa abot nalika tangi lan kahanan urip sing kados mandhik tanpa arah. Mula sedulur, penting sanget kangge kita mangertosi. Pilih turu punika boten namung ngendokke badan, nanging ugi proses nyelarasaken jiwa, pikiran, lan energi batin. Supados urip kita saged mlaku kanthi luwih enteng, luwih terang, lan kebak berkah saking Gusti Allah. Sedulur legi, panjenengan punika sejatinipun kagungan keistimewaan ingkang boten dipun mangertosi dening kathah tiyang. Panjenengan ibarat antena alus, sing tansah peka nampi getaran saka lingkungan sekitar. Ora mung getaran sing katon, nanging uga sing ora kasat mata, sing sifatipun batiniah lan halus. Ing filosofi Jawa, legi dipun sebut nggawa unsur rasa lan keseimbangan. Nggih, legi iku manis, nanging dudu mung manis ing tembung. Nanging manis ing sikap, ing batin, lan ing cara nyawang urip. Nanging sedulur, ing balik kemanisan lan ketenangan punika, ana siji sifat sing asring ora disadari, yaiku kemampuan nyerep energi sing kuat banget. Panjenengan saged ngrasakake suasana, sanajan ora ana sing ngomong opo-opo. Panjenengan saged ngerasa ora nyaman, sanajan kabeh katon biasa wae. Punapa sebabipun?
Amargi batin panjenengan tansah buka, lan pikiran panjenengan aktif tanpa kendhat. Malah asring, nalika wengi wis teka, nalika raga pengen ngaso, pikiran malah tambah mlaku, luwih joro, luwih adoh, luwih rumit. Panjenengan mikir babagan urip, mikir babagan masa depan, mikir babagan masalah sing durung rampung, ngantos tanpa sadar, waktu turu dadi wektu kanggo mikir, dudu kanggo ngendok ke diri. Nggih sedulur, nalika kahanan iki kelakon terus-terusan, aura batin panjenengan dadi mbuka tanpa pelindung. Lan nalika aura mbuka, energi saka njaba gampang mlebu, lan energi saka njero gampang metu, tanpa kendali. Ing kene wiwit kedadean sing diarani kebocoran energi batin. Energi sing sakmestine dipun pulihake nalika turu, malah terkuras alon-alon, tanpa panjenengan rumangsa. Dudu amarga panjenengan kerja abot, nanging amarga batin panjenengan ora nate tenang. Akibatipun, nalika panjenengan tangi esuk, sing kudu dirasakake seger, malah dadi abot. Awak kaya kesel, pikiran kaya kosong, ati kaya ora duwe semangat. Kadang malah muncul rasa bingung tanpa sebab, rasa kuwatir tanpa arah, lan rasa males sing ora biasa. Sedulur legi, kahanan iki dudu kebetulan, lan dudu uga semata-mata masalah fisik. Iki minangka tanda menawi wonten sing ora selaras antara raga, pikiran, lan energi batin panjenengan. Nalika batin ora sinkron karo raga, maka kabeh dadi ora seimbang. Apa sing dipikir beda karo sing dirasakake, apa sing dirasakake beda karo sing ditindakake. Lan saka kene, alon-alon urip dadi krasa abot, kaya mlaku nanging ketarik mundur. Mula sedulur, penting sanget kanggo panjenengan mangerteni sifat asli panjenengan iki. Amargi, kepekaan sing panjenengan duweni, sejatinya dudu kelemahan, nanging kekuatan gede, yen bisa dikendaleni kanthi bener. Yen panjenengan saged ngatur pikiran sadurunge turu, yen panjenengan saged nutup dina kanthi rasa ikhlas lan legawa, maka energi panjenengan bakal bali utuh. Lan nalika energi bali utuh, panjenengan bakal tangi kanthi rasa enteng, pikiran luwih jernih, lan ati luwih tentrem. Saka kene, panjenengan bakal luwih siap ngadepi urip, lan luwih gampang narik keberkahan sing wis disiapake dening Gusti Allah. Nggih, sedulur, Saiki kita mlebu ing inti kawruh sing asring banget diabaikan. Padahal dampake bisa ngerus energi panjenengan saben wengi tanpa disadari. Ono siji kesalahan turu sing dianggep sepele, nanging sejatine paling fatal, utamane kanggo panjenengan sing kagungan weton legi. Kesalahan punika yaiku turu pas ing ngandhap balok utawa blandar plafon. Ing pandangan primbon Jawa lan tata griya tradisional, balok sing mlintang ing dhuwur awak nalika turu ora mung bagian saka struktur bangunan. Nggih sedulur, balok punika dipun mangertosi minangka simbol tekanan energi. Ibarate, ana garis lurus sing nindes aliran batin panjenengan. Kaya ana beban sing ora katon, nanging terus menekan saka dhuwur. Nalika sirah utawa dada panjenengan pas ana ing garis balok kasebut, maka aliran energi ing awak ora bisa mlaku kanthi lancar. Energi sing kudu muter dadi kepepet, sing kudu mili dadi ketahan. Lan saka kene, masalah wiwit muncul alon-alon. Efek sing paling kerep dirasakake yaiku turu dadi ora nyenyak, gampang keganggu, asring tangi tengah wengi tanpa sebab sing jelas, bahkan ora setitik sing ngalami mimpi sing aneh-aneh, mimpi ketindihan, mimpi dikejar, utawa rasa kaya ana sing nindes nalika turu. Nalika esuk tekan, awak ora krasa seger, nanging malah krasa luwih kesel tinimbang sadurunge turu. Sirah abot, dada kaya seset, lan pikiran dadi sempit, kebak rasa kuwatir sing ora jelas asal-usule. Sedulur legi,
iki dudu sekadar capek biasa. Ing ilmu metafisik Jawa, kahanan iki diarani sengkala pemali. Nggih, sawijining kondisi nalika energi ora selaras amarga posisi sing salah lan pelanggaran marang tata harmoni ruang. Balok sing mlintang iku ibarat pemisah sing motong sambungan antarane raga lan energi batin. Lan kanggo panjenengan sing duweni kepekaan kaya legi, dampake dadi luwih gedhe tinimbang wong liya. Amargi panjenengan saka lahir wis duweni sifat alus lan sensitif, maka tekanan cilik wae bisa dadi gedhe pengaruhe. Apa sing wong liya ora krasa, panjenengan bisa ngrasa nganti jero. Mula nalika turu ing ngendhep balok, batin panjenengan kaya terus ditekan. Ora duweni ruang kanggo pulih lan ngendokke diri. Iki sing gawe energi ora iso kebangun maneh kanthi utuh. Sedulur, sing luwih mbebayani maneh, efek iki ora langsung krasa ing sak wektu, nanging akumulatif. Dina demi dina, minggu demi minggu, ngantos pungkasane, panjenengan ngrasa urip dadi abot, semangat mudhun lan rasa percaya diri ikut melemah. Padahal sumbere mung saka posisi turu sing salah. Mula saka iku sedulur, aja nganti panjenengan terus-terusan nindes energi dhewe tanpa sadar. Amargi papan turu dudu mung papan kanggo ngaso, nanging papan kanggo mulihake kekuatan jiwa. Yen papan punika salah tata, maka sing kudu dadi sumber energi malah dadi sumber kelemahan. Lan yen iki terus dibiarke, ora mung kesehatan sing kena dampak, nanging uga jalan rejeki lan ketenangan urip panjenengan. Nggih sedulur, iki pepeling penting sing kudu langsung dipraktekake, supados energi panjenengan bisa bali utuh. Lan urip dadi luwih enteng, tentrem, lan kebak berkah. Sedulur, akeh sing durung percaya lan nganggep iki mung pitutur lawas tanpa bukti. Nanging sejatine, kahanan turun duweni gegayotan sing raket banget karo rejeki panjenengan. Nggih, pitakone prasaja. Kok iso turu ana hubungane karo rejeki? Amargi rejeki iku dudu mung duit sing mlebu ing dompet. Rejeki iku luwih jembar lan luwih jero maknane. Rejeki iku kalebu kesehatan awak sing kuat, pikiran sing jernih lan fokus, kesempatan apik sing teka ing wektu sing pas, lan keberanian kanggo njupuk keputusan penting ing urip. Saiki bayangna sedulur. Yen saben isuk panjenengan tangi ing kahanan awak sing lemes, sirah abot, ati ora tentrem lan pikiran kaya kabut. Opo sing kelakon? Tanpa disadari, daya juang panjenengan langsung mudhun. Semangat ora metu kanthi maksimal. Panjenengan dadi luwih gampang ragu, nalika ana kesempatan apik ing ngarep mata, malah dipikir kakehan nganti pungkasane ora dijupuk. Panjenengan uga dadi luwih gampang kuwatir, ngrasakake wedi sing ora mesti, lan ati dadi ora mantep nalika kudu ngawe keputusan. Sing luwih alus maneh, rasa percaya diri alon-alon luntur. Sedulur legi, iki kabeh ora langsung katon, nanging efeke nyoto banget. Nalika energi batin panjenengan mudhun, aura panjenengan uga ikut owah. Sing biyen padang, dadi redup. Sing biyen narik perhatian, dadi kaya ora katon. Ing jagat iki, kabeh mlaku nganggo getaran. Lan rejeki uga duweni sifat magnetis. Rejeki bakal nyedak marang wong sing aurani stabil, Sing pikirane jernih lan sing batine tenang. Nanging, yen aura panjenengan kusut, penuh tekanan, lan ora stabil, maka kesempatan sing kudu nyedak malah mundur alon-alon. Akhire, rejeki sing sak mestine wis cedak, kaya dadi atoh, kaya dicegat, utawa kaya ilang tanpa sebab. Panjenengan wis usaha, wis kerja keras saka esuk nganti sore, nanging asile kaya ora sebanding. Lan ing titik iki, akeh sing nyalahke nasib, nyalahke kahanan, utawa malah nyalahke wong liya. Padahal sedulur, asale bisa jadi saka energi batin sing ora selaras. Dudu amarga panjenengan kurang pinter, dudu amarga panjenengan kurang usaha, nanging amarga energi ing jero diri panjenengan ora ndukung. Nalika turu ora berkualitas, batin ora oleh istirahat sing sejati.
Lan nalika batin kesel, maka kabeh aspek urip kena dampake. Sedulur legi, iki sing kudu dipahami kanthi jero. Rejeki iku ora mung dijemput nganggo tenaga, nanging uga ditarik nganggo energi. Yen energi panjenengan kuat lan selaras, maka jalan bakal luwih gampang kabuka. Nanging yen energi panjenengan ringkih, maka jalan sing lurus sekalipun bakal krasa angel dilewati. Mula saka iku, benerake pola turu lan posisi istirahat. Sejatine dudu mung soal kesehatan, nanging investasi jangka panjang kanggo kelancaran rejeki. Nalika panjenengan bisa tangi esuk kanthi awak sing enteng, pikiran sing cerah, lan ati sing tenang. Ing kono, panjenengan bakal luwih peka ndeleng peluang, luwih wani njupuk langkah, lan luwih yakin karo pilihan sing dijupuk. Lan saka geni, rejeki bakal luwih gampang mlebu saka arah sing kadang ora disangka-sangka. Nggih sedulur, aja nganti panjenengan kelangan kesempatan gede mung amarga energi batin sing terus terkuras saben wengi tanpa disadari. Sedulur legi, saliyane balok utawa blandar ing dhuwur papan turu, ana siji bab sing ora kalah penting lan kudu panjenengan gatekake kanthi tenanan. Nggih, yaiku arah turu lan posisi raga nalika panjenengan ngaso. Akeh wong nganggep arah turu iku ora ana pengaruhe, sing penting iso turu lan istirahat. Nanging ing kawruh Jawa lan tuntunan spiritual, arah turu iku nduweni peran gede banget tumrap keseimbangan energi batin. Kagem panjenengan sing kakungan weton legi, ora dianjurake turu kanthi posisi sirah ngadep lor tanpa perlindungan spiritual sing kuat. Nopo sebabipun? Amargi arah lor ing filosofi Jawa iku kalebet arah sing duweni energi kuat lan agung, nanging uga duweni bobot getaran sing abot. Yen batin panjenengan durung siap utawa kondisi energi panjenengan lagi ringkih, maka arah iki bisa dadi sumber tekanan sing ora kasat mata. Akibate, turu ora dadi sarana kanggo ngendokke diri, nanging malah dadi sumber gangguan energi. Sedulur legi, mula saka iku, penting sangat kanggo milih arah lan posisi sing luwih selaras karo kondisi batin panjenengan. Solusi sing paling dianjurake yaiku, panjenengan turu kanthi posisi miring menyang tengen. Nggih, posisi iki ora mung asal-asalan, nanging wis dadi tuntunan luhur saka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lan yen dideleng saka sisi kesehatan modern, posisi miring menyang tengen iku paling stabil kanggo awak. Ing posisi iki, jantung ora kegencet, pernafasan luwih lancar, lan sistem pencernaan bisa kerja luwih optimal. Nanging sedulur, sing luwih jero maneh yaiku manfaat spirituale. Nalika panjenengan turu miring menyang tengen, batin panjenengan luwih gampang mlebu ing kondisi pasrah lan tenang. Pikiran sing biyen rame, alon-alon dadi adem, ati sing biyen kebak beban, alon-alon dadi legowo, lan energi sing biyen kacecer, mulai nglumpuk maneh kanthi alami. Ora mung iku, panjenengan uga kudu mesthekake yen posisi turu ora ana ing sangisore tekanan bangunan, kayata balok, blandar, utawa benda abot sing menggantung ing dhuwur awak. Amargi tekanan fisik kaya mangkono, bisa nimbulake tekanan energi sing terus-terusan tanpa panjenengan sadari. Sedulur, kadangkala sing kita butuhake dudu perubahan gede, nanging cukup saka perkara cilik sing ditata kanthi bener, kaya ngatur arah turu, ngatur posisi awak, lan gawe papan turu dadi luwih nyaman lan bebas saka tekanan. Perubahan cilik iki, yen dilakoni kanthi konsisten, bisa nggawa dampak gede ing urip panjenengan. Panjenengan bakal miwiti ngrasakake turu luwih nyenyak, tangi luwih enteng, lan pikiran luwih jernih saben esuk. Saka kahanan iki, semangat urip bakal bali maneh, lan nalika semangat bali, panjenengan bakal luwih siap ngadepi tantangan, luwih peka ndeleng peluang, lan luwih yakin ing saben langkah sing dijupuk. Sedulur legi, aja nganggep remeh arah lan posisi turu. Amargi, saka papan panjenengan ngaso, saka kono uga nasib panjenengan diwiwiti saben esuk. Yen turu panjenengan selaras, maka urip panjenengan uga bakal luwih terarah. Lan yen urip wis terarah,
Mugi-mugi kabeh sing panjenengan upayakake diparingi kelancaran lan keberkahan dening Gusti Allah. Nggih sedulur legi, sawise panjenengan mangertosi sebab lan akibat saka kesalahan turu sing tanpa disadari, saiki wayahe panjenengan miwiti langkah nyata. Amargi ilmu tanpa dipraktekake ora bakal nggawa owah-owahan. Mula saka iku, ayo kita wiwiti saka perkara sing sederhana, nanging dilakoni kanthi niat lan kesungguhan. Mulai bengi iki nggih sedulur, panjenengan saged nindakake sawetara langkah penting. Sepisan, priksa kanthi teliti posisi papan turu panjenengan. Delengen langit-langit kamar, opo ono balok utawa blandar sing pas ono ing dhuwur awak panjenengan. Yen ono, usahana kanggo mindah posisi kasur, supaya ora pas ono ing sangisore tekanan kasebut. Kapindo, biasana turu kanthi posisi miring menyang tengen. Posisi iki ora mung sehat kanggo awak, nanging uga nggawa ketenangan kanggo batin. Katelu, sadurunge turu, upayakna panjenengan ono ing kondisi suci kanthi wudu. Amargi, wudu iku ora mung ngresiki raga, nanging uga ngresiki energi lan pikiran saka beban dina sing wis dilakoni. Kaping papat, aja lali maca doa lan zukir sadurunge turu. Sebutna asmane Gusti Allah, supaya ati dadi tentrem lan pikiran dadi luwih adem. Lan sing paling penting, Lakukan kabeh iki kanthi istiqomah, sajrone 40 dino berturut-turut tanpa putus. Napa kudu 40 dino sedulur? Amargi ing kawruh spiritual lan pangalaman leluhur, 40 dino iku wektu sing dibutuhake kanggo nyelarasake energi raga lan batin kanthi sempurna. Ing wektu iki, awak panjenengan bakal ngalami adaptasi, lan batin panjenengan bakal mulai nemokake keseimbangane maneh. Ing minggu kapisan, panjenengan bakal mulai ngrasakake turu sing luwih nyenyak. Ing minggu kaping bindo, tangi esuk bakal luwih enteng, ora koyok biyen sing abot lan males. Ing minggu kaping telu, pikiran panjenengan dadi luwih jernih, luwih fokus lan ora gampang keseret rasa kuatir. Lan nalika tekan dino kaping 40, panjenengan bakal kaget karo perubahan sing ana ing diri panjenengan. Ati dadi luwih tentrem, langkah dadi luwih mantep, lan energi batin terasa luwih kuat lan stabil. Lan saka kene sedulur, perlahan nanging pasti, rejeki bakal mulai mbuka maneh. Kadang teka liwat ide anyar sing ora disangka, kadang liwat kesempatan kerja utawa usaha sing dumadakan muncul, utawa liwat pertemuan karo wong apik sing gawa dalan kemudahan. Sedulur legi, kabeh iku duduh kebetulan. Nggih, iku kabeh minangka hasil saka energi panjenengan sing wis bali selahas. Nalika batin panjenengan resik, nalika pikiran panjenengan jernih, lan nalika awak panjenengan seger, maka panjenengan dadi luwih siap nampa lan narik rejeki sing wis disiapake dening Gusti Allah. Mula, ojo nganti panjenengan mandek ing tengah dalan. Aja mung nyoba sedina loro banjur nyerah. Lakoni kanthi sabar, kanthi ikhlas, lan kanthi keyakinan. Amargi owah-owahan gedhe tansah diwiwiti saka langkah cilik sing dilakoni kanthi terus-terusan. Nggih sedulur, iki dudu mung babagan turu, nanging babagan cara panjenengan ngurmati awak lan jiwa panjenengan dhewe. Lan nalika panjenengan wis ngurmati diri panjenengan kanthi bener, mugi Gusti Allah bakal mbukak dalan rezeki saka arah sing ora nate panjenengan sangka sadurunge. Sedulur legi ingkang kula mulyakan, ing pungkasan pawartos kawruh menika, kula nyuwun supados panjenengan saged nyimak kanthi jero lan ngrasakake makna sing sejati saka saben pitutur sing wis kita bahas bebarengan. Ojo nganti panjenengan nate ngremehake perkara cilik ing urip iki nggih sedulur. Amargi asring banget justru saka perkara cilik sing katon sepele malah dados kunci gedhe sing buka lawang-lawang keberkahan. Kados dene perkara turu sing asring kita anggep mung minangka wektu kanggo ngendhokake awak sawise kesel. Nanging sejatine turu iku luwih saka iku. Turu iku proses suci,
proses nalika jiwa panjenengan dipasrahake kanthi utuh marang Gusti Allah. Nalika panjenengan turu, ora mung awak sing ngaso, nanging uga batin sing dibersihake, pikiran sing ditata maneh, lan energi sing dipun pulihake. Mula saka iku sedulur, yen panjenengan saged njaga adab turu kanthi bener, sakjane panjenengan lagi njaga masa depan panjenengan dhewe. Panjenengan lagi nyiapake diri supaya saben esuk bisa tangi kanthi kekuatan anyar, kanthi pikiran sing luwih jernih lan ati sing luwih tentrem. Elinga nggih sedulur, urip sing berkah iku ora mung gumantung saka sepiro gedhe usaha lahir panjenengan, nanging uga gumantung saka sepiro selaras energi batin panjenengan lan sepiro kuat panjenengan nyandak lan pasrah marang Gusti Allah. Keselarasan antarane usaha lahir sing tekun, energi batin sing resik lan stabil, lan ketaatan sing tulus marang Allah, punika minangka kunci utama kanggo mbukak lawang urip sing kebak berkah lan kemudahan. Yen salah siji ora selaras, maka perjalanan urip bakal krasa abot lan kebak rintangan. Nanging yen kabeh selaras, maka sing angel dadi gampang, sing sempit dadi jembar, lan sing adoh dadi cedhak. Mula wiwit bengi menika nggih sedulur, ayo kita sami-sami benerake saka perkara sing paling cedhak karo diri kita. Benahi posisi turu panjenengan, pastikno ora ana tekanan ing dhuwur awak. Biasakno turu kanthi adab sing bener, sadurunge merem, tenangno ati, resikno pikiran saka rasa dendam, saka rasa kuwatir, lan saka beban sing ora perlu. Pasrahno kabeh marang Gusti Allah, amargi panjenengane sing paling mangertosi apa sing paling apik kanggo urip panjenengan. Nalika panjenengan turu ing kahanan tentrem lan pasrah, maka Gusti Allah bakal maringi ketenangan, lan nalika panjenengan tangi, panjenengan bakal diparingi kekuatan anyar kanggo ngadepi urip. Mugi-mugi saben langkah sing panjenengan lakoni diparingi kemudahan. Mugi awak panjenengan tansah sehat lan kuat, ati panjenengan tansah tentrem lan lapang, lan rezeki panjenengan tansah lancar, ngrembeka lan kebak berkah tanpa alangan. Matur nuwun sanget nggih sedulur, sampun kersa nyawisake wektu lan nyemak pawartos menika kanthi kebak manah. Mugi sedaya ingkang kita rembak dinten menika saged dados cahya lan tuntunan ing saben langkah gesang panjenengan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.